leri ler, leri ler, tandure wosumi ler, tak ijo royo royo, tak senggo temanten anyar, tak senggo temanten anyar. Bocah angon, bocah angon, penek no bimbing kuwi lunyu-lunyu, penek no kanggo mbaso tetel tiro, kanggo mbaso tetel tiro, tetel tiro, tetel tiro, bumi terbedah ing pinggir tondo mono, jumatono kanggo sepo mengko sore, kanggo sepo Maghrib kok ndelok TV to lele. Budal ning masjid kono jamaah. Lah sampeyan wis ngerti maghrib ora budal masjid to, Mbah? Kok malah maro rene. Ndelok TV apa piye? Mbah iku wis tuwek. Wis katam nek ning masjid. Ben pas jek 6 koyo kowe ya sregep le ning masjid. Berarti nek wis tuwek wis ora wajib ning masjid, Mbah. Mbah, mestine sing sregep ning gone masjid iku sing tuwek. Mergo umure wis sapentek. Mulane ngakeh sing ibadah, Mbah. Ora kompol nyusul aku ben ndelok TV ning kene iki. Kowe kurang ajar kowe. Kene, lungguh jejere, Mbah, tak omongi sing genah. Aduh, lara lho, Mbah. Mulane nek diomongi wong tuwek aja kok bantah wae. Lah sampean ya ngono ya, Mbah. Mosok enek wis tuwa nek katam nek ning masjid. Sampean ki aneh-aneh wae. Ora enek nek wis tuwa nek terus katam nek ning masjid. Sing nom terus anyaran nek ning masjid. Sampean ki jane bener apa ora? Lah isih bantah wae nek dituturi karo wong tuwa. Nang budal kono lho. Lah piye? Pancen bener to Mbah aku omong. Jane sampean ki pekok apa piye? Hehehe. Iya ya le ya. Bener omonganem. Hehe. Oh, bener Mbah stres. anyar. Bocah angon, bocah